Nuwun, nuwun kawula nuwun. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan lan sugeng pinaraan kalian keluarga agung Wihara Dharma Jati. Ing dalu punika keluarga ageng Wihara Dharma Jati badhe ngaturaken pagelaran jejeripun Dusun Prigi. Dharma ning Sang Buddha hati luhur babar piwulang suci wiwit jaman purwanipun tan wonten ingkang kuciwa nadyan mangke manggening madyaning jaman besus Dharma samsaya krembaka bekarlir derati ngalajengaken satunggaling carita babat tlatah tanah Dusun Prigi. Rikala semanten sampun wonten dusun ngombak rumiyin ingkang dipun pangersani inggih punika Kilurah Podrana. Dusun kang kabawah keprintah Kadipaten Gagatan. Ki Podrana kala wau hanggadhahi rayi kang nami Bapa Sadrana. Samangke Bapa Sadrana punika cikal bakal handadosaken tlatah kang aran Dusun Prigi. Panggenan kang subur, makmur, gemah ripah, loh jinawi, guyub rukun, tebih ing sesakit, saha peninggal kang endah. Damel sinten kemawon ingkang mirsani bakal hanggadhahi raos maraati. Para rawuh sami sumangga suwita ing hati suwita ing diri hamirsani kesenian drama babat tanah Prigi. Wonten ing kalurahan Dusun Ngombak sedaya sampun kempal ropyang boten wonten kang ketilar. Dusun saha ngrembak bab asung bulu bekti utawi pajek kagem Kadipaten Gagatan.
Sumangga. Adik-adikku kabeh. Nuwun inggih, Kang. Aku ngundang awakmu iki mau ya kuwi ora ya mung arep takjak ngrembug. Ananing desa Ngombak iki sing isih kaya ngene urung pokro dideleng tetangga. Mula adikku kabeh Sadrono si Blothong apa dene Sireng. Nyuwun nggih. Ayo Di adikku. Padha bebarengan dirembug piye apike desa ing Ngombak iki isane dadi desa tumata apik disawang tangga desa aja sampe kalah. Mula ya Di iki saiki padha rembugan. Yen kowe duwe ide piye desane isane maju adikku Sadrono piye Di aku tak takon adikku sik. Iya Kakang. Aku pengen urun rembug karo Kakang ngengengi kahanan desa Ngombak sing durung pokro iki. Nak manut pemanggihku ya Kakang. Yo Di. Kae dalan sing sisih lor kata cek rungkut. Rungkutan megatruk tekan tengah. Dadi para warga liwat kuwi nganti mbiyaki. Aku nggawe manggih. Yo para wargane dijak gugur gunung lho Kakang. Oh iya Di. Idemu apik banget. Lah, saiki si adikku si Blothong, kowe duwe ide apa Di kowe ndang matura karo Kakang? Ngene Kakang, aku ki duwe penemu Kakang. Warga Ngombak kene iki isih kecingkrangan masalah ekonomi panguripan Kakang. Aku njaluk warga kawula muda taruna-taruninipun dipun gladi Kakang, dipun gladi, dipun sekolahke anggone utawa dikursuske pengalaman golek kaweruh supaya warga kene iki wargane niku duwe panguripan atau penghasilan ingkang murakabi Kakang, utawa disekolahke, dikursuske kursus punapa mawon ingkang saged dados ingkang ngasilke ekonomi utawi damel panguripan warga iso ngingoni keluargane makaten Kakang. Oh, yo pancen idemu ngono ya Di. Aku setuju banget. Nah, iki saya adikku si Sireng iki apa ya duwe pendapat apa ora? Matura Di. Nggih, kawula nyuwun pangapunten dumateng Kakang nggih. Yo Di. Lah nika dusun Ngombak nika wetan Ngombak niku kok alase kok padang niku saene pripun, Kang? Lah niku kan wargane kuwi dikandhani. Kanca-kanca sakitare kono ki diomongi wit-wite ki aja ditebangi ben ora rusak alase. Oh, nggih matur nuwun nggih Kakang. Yo iki kajabane bangun desa awake dhewe kuwi yo duwe tanggungan Di. Yo kuwi ora liya
nglumpukake pajek iki. Soale urip nang desa iki duwe tanggungan pajek. Mula ya Di kanca-kanca utawi tangga baru diomongi iki wayahe setor pajek. Mula ya Di engko nek wis nglumpuk pajek kuwi disetorke ning kadipaten. Oh, kok ora urung sing tak kongkon ning kadipaten yo awak-awakmu kabeh kuwi. Saiki awakmu tak pasrahi ngumpulake pajek. Iya Kakang. Kula minangka adinipun Kakang, kula namung sumadung dawuh. Apa kang dadi perintahke Kakang bakal tak tindakake Kakang. Oh iya Di, matur nuwun. Ini awakmu rada wegah. Tak ajak ngrembug desa iki sajake kok semangat banget. Mula ya Di, saiki awake dhewe yen wis ngumpul duwite pajek kuwi, saiki awakmu tak kongkon ning kabupaten setor pajek. Nggih, ngestakaken dawuh Kakang. Binjang menapa salim pelampah Kakang? Lah pajeke wis nglumpuk pira matur karo Kakang. Lah engko matur wae karo Kanjeng Adipati. Dene pajeke iki kok ora tepat kaya abene. Wis mau Kanjeng Adipati ya mesti yo maklumi awet awake dhewe tetanene yo ora patek tuwuh. Nah iki omone yo rada akeh. Lah mula nglumpukke pajek sakonone engko diaturke ning Kanjeng Adipati. Engko Kanjeng Adipati yo maklumi awake dhewe awet tetanene kan yo wis ngerti dhewe awake dhewe kaya ngene. Iya Kakang. Aku amung ngestokke dhewe Kakang. Sawaya-waya diperintah Kakang aku bakal tumandang. Lan aku njaluk pangestumu lho Kakang. Oh iya, saiki ora sah kesuwen. Kowe ndang budhalo menyang Kadipaten Gagatan. Nggih. Ayo Nyi, iki adine tak perintah ning Kadipaten ben setor pajak. Ndang budhalo. Nggih, pangestune Kakang. Pangestune Kakang. Pangestune dumateng Kakang. Ya tak pangestoni ya Iya Kakang, pangestune kok. ben ora diseneni Kanjeng Adipati. Matur apa anane ya iki. Saiki adi-adine dhewe wis dikongkon ning Kanjeng Adipati. Mula awak dhewe ayo sing ning mburi kono. Ayo Dik. Sampunipun saking dusun Ngombak ing padukuhan Ngetawan ngawontenaken suka parisuka badhe ndherekaken Ki Sadrono minangka sulih sarira saking Ngombak badhe atur bulu bekti tindak dhateng Kadipaten Gagatan.
mbok amanmu. Papan mbok papan. Mengko, Pak. Dumateng para rawuh sedaya. Dene dalu menika kawula badhe angklipur tak lipur-lipurnya. Nggih nami kula sapa ya? Nami kula apa ya? Nggih gampil mawon nami kula Reka. Reka sapa wi? Reka menika nggih nyuwun pangapunten nggih reka-reka mawon. Boten saged njelasaken menapa ingkang dados panuwun panjenengan sami. Nanging boten saged tukane panuwun nggih kula nggih nyuwun piyambak. Nggih nyuwun caping gunung. Dipun bawani rumiyin. Sekedap Mas nggih. Nyawang
madang karo janur kuning. Tak kudangi anake. Kembang wae sarwaha gunung. Nggih ngoten iki. Patipan parwi dana minumane banyu jaman berdua yer
Maringi wedal kula caping gunung. Nggih kula ngentosi kakang kula niki kok dereng dugi-dugi menika wonten napa kok boten wonten dugi menika. Apa mu? Monggo-monggo kula aturi rawuh kakang kula. Kang Jaya. Sing seru aku kok malah sing ora tiba. Ya, suwe ra jamu lah kuwi ketemu pisan iki kudune ya. Ngono kuwi lah seneng-seneng wae. Riye, Dik. Mau ki yo radeni Mbak Ayumu kae mau. Tak jarek mangkat yo mandane yo masak. Lah sing dimasak ki apa? Ayo kuwi kok lek atos temen ki apa watu apa ya, Dik? Lah jagunge ya lagi ya ning musoe. Ya muga-muga musoe jagung kuwi padha lunga. Ya dienteni sak antap. Muga-muga paringi aman, selamat. Amin. Besok-besok petani prigi iki biar subur makmur nglebihi karo saiki. Amin. Saiki kowe karepmu ki arep njaluk riye, Kang? Gandeng awake dhewe iki ngibur para rawuh sedaya ingkang sampun seba wonten ngarsa panjenengan sedaya. Nggih diterusake lek ngibur. Sinambi ngenteni Mbak Ayumu mau. Matuke di tumpake perahu apa? Ya kuwi paling cocok ae soalnya nyebrang kali bedah ki yo. Ayo nyebrang kali bedah ki yo atur tumpake perahu yo. Dene tumpake perahu. Teko-teko kok, Dik. Yo, angkatnya perahu layar. Yo menawa angel yo. Sembarang lah sing penting iso ngibur. Ya nak pancene angel Pak Yogo ya sing iso-iso ngono wae lah. Sing penting iso kudu. Ijo-ijo yo.
ora jamu jamu godhong telo suwe-suwe Ketemu tamu pisan aku. Jamu godhong kowe ra ketemu tamu pisan lewo-lewo. Godhong kari suwe ra ketemu tamu pisan manasati. Ora jamu jamu godhong karo suwe ra ketemu tamu pisan gawe gelo. Alah Pakne peh wis tuwa ki lho. Lagi ngentek mlotrok terus ki ya. Wong ajane njak bareng jarene ngejak jalan-jalan, dene malah ditinggal. Wis ora sayang apa piye to jane Pakne? Pantikus. Lah lek ora sayang karo kowe iki kepiye aja, Dik? Apa jek kurang sayang apa piye ngono? Lah nyatane ditinggal wis bosen ketoke iki. Jolke. Nek pancen ngarani aku ki ora sayang ya ayo. Rek cepet. Sayang sayang. Alah, Lah wis tuwa kok sangsaya ndodrok iki. ya ngono kuwi ki ya. kakang Iya iya, Dik. sing sabar Lari. kawan oke iki kan pajak iki ora pantes Lah ndek iki itung-itung jare ora sayang lho. Kesayang aku ki kepiye? Kurang piye lek ku sayang ki wong yo ya mentang-mentang sayang tapi yo wong ki yo wis ora kurang-kurang lek ku nyayang. Lah jare ngejak seneng-seneng malah aku ditinggal. Wis tuwa apa iso pikun apa piye to saiki ki? Ya wis saiki nganu, Dik. Dilanjutake lek seneng-seneng. Monggo. Goyang Semarang mawon. Goyang Semarang Pak Yogo. Dados. Graya-graya sae kosong kantong bolos.
kerja terus sak kerja-kerjane ya apa wae sing dikerjani. Ya jadi Tapi Radene dhewe iki ora ning teko-teko ki apa kecapean apa kekeselen. ya wong iki awake dhewe kan ya duwe momongan ta, Dik. Ya saiki sawetara dinteni dhisik mbok menawa rek teko ndorone dhewe. Apa wis kesel Kak Paman? Anggonmu seneng-seneng ki mau. Sampun kecapean ngantos dangu anggen kawula ngelosi panjenengan kok, Ndoro. Ayo ora apa-apa. Aku ki mau ya nyawis-nyawiske apa kerti sing bakal digawa kuwi mau ya suwe. Oh, nggih. Iki ngene ya Paman. Ya. Aku kan diutus karo kakangku Padrono supaya nyetorake Upakerti ana ing Kadipaten Gagatan. Katen. Yo tak jaluk atimu Nggih. supaya ngetutke aku ana ing Kadipaten Gagatan. Supados kula nderekaken. Iya. Oh, nggih. Ki blotrong. Oh iya Kang, ono apa Kang? Alah kok ikon ngadik barang to Kang, Kang. Lah kowe mau kan tak pengen nggawa akeh-akeh sangune. Lah kok malah berengkut nggawa kene sak mil gedene iki nggawa apa di? Lah iki mau yo disangoni Mbak Yuku, bojoku yo. Terus uker iki mau Kang, Kang. Supados iki ora ngeleh ning dalan. Yo iki Paman, aku enggal erekno ning Kadipaten Gagatan setor Upakarti. Kula dherekaken. Ya. Ayo, Dik. Lah iki ning Gagatan ki nganu Paman. Aduh. Aduh iki numpak jaran kae yo. Oh iya. Oh yo kene. Jaran totke yo Kakang. Ayo, numpak jaran. Adipati Purbangkara minangka pangarsa wonten Kadipaten Gagatan sampun nenggo para pangarsa dusun-dusun kap bawah keperintah Kadipaten Gagatan netepi kewajiban atur bulu bekti